sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad at-tatamma bi'idnillahi salata sa'imata bi'karai mukirmai tambah ati iku lima sabernane ngaji Al-Qur'an isano samana kaping pindho salat bengi kono kaping telu wong kang saleh kaping papat weteng sira kudu kang luwe kaping lima geger wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi tambah ati iku lima sawenane ngaji Al-Qur'an disano samana kaping pindho salat wengi lakono kaping telu wong saleh kaping papat weteng sira kudu kang luwe kaping lima geger wengi kudu kang suwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi rek bubar kan kok gak belas itun yo tun ada aku meri nama yo gak ijen jatuh yo no riwangi coba kayak no Joko Melarat je wis kandha aku wong nesta tanpa bondo donya ora nyono anggonku kecewa padang rembulan iso tempe surine ati dele tresno tenan
yen wengi padang rembulan esuk tempe sorene dadi dele trekno tenan tenang kejapele ndelok apa lho ku lapor ganti mana Dek, lho iki boleh. Dek nih lo njaluk gendeng apa kok? Arek iki suwe-suwe. Dek nih mikir nopo? Ngomong gak duit gede ngono iku kok. Ngomong kok kok pergi senario ojo sing kaya gendeng hari iki. Ndek. Aku kok ngomong awakmu lho njaluk gendeng apa kok guyang guyu kaya gendeng. Ngene biyen mbokne kok gem isoni lak ngono ari. Nduk. Ya gak nangis lho apa ya. Iki mah wis tak omongi konjen lho Sumardi. Apa Di. Aku kok nek susahani lho. Susahani. Iku bisa iku goblok. Aku mangkon lono ngono. Iku mangkon gede ngopo? Joko melarat. Ojo dek melarat deh nyambut gawe esuk sama sore. Ojo gelem melarat. Temenan, aduk ngemiso iku. Ya padha ae iki. Lah dene njaluk gendeng apa lho, Cak? Iku cerik lagi foto aku. Gendengnya? Iya. Ayo, Sekarsari. Sekarsari. Ayo Cak Sabto. Iso ta? Etan kali lak kulon kali arep nyabrang ra ono kulon kemati harta timbang padha nyen dekne wong gak apa bener ngomong yo gelek gonceng enak gonceng enak iku ndirek tak kandhani kon engko dhisik tak kandhani yo aku apa berhenti ojo tak isi aku temen ngali oleh gak tega iki lho nang opo sapa nangis iki lho nangis iki lho lapo aja nangis saiki wis liyane Sekarsari Dik nduk isi jaluk kok gitu aku lho iku wis Sekarsari kok enak Cak Sabto lanjut awan-awan rame mendung wong trenggeleng wong amba sisike teko nyawang ra teko nondong eling-eling ya lho kaya mungkin ngono apa maneh kono sing lanang kalau maaf iki lho mastuin masihin besanku tata enak le joget iki lho wonge kalau aku makin terus mulai nang pojok aku gerak-gerak asak terus ngene wong besan durung anu dek niku kok iso nanyep lah nyayep ya wong besok minggu iso jere apa dhewe kedakean iki rek ngawur kedakean gamelan kabeh ya mesti ngomong hidupmu lho mencicat namun tuh apa lapo masa sumpah kono apa seret cepet nang pocong wis saiki timbangane sumpek kon timbangane sedih timbangane pusing wis ayo golek pacar ngono nek menuk wis dhe bojo golek pacar lho nah seperti fulus polus iku apa polus iku si duwe woblok kan iku
nyawang etan lho gak wani rek. Bolot tok rene iki. Oh ning ono wong ajak ono iso. Sing moto iku dadak anakmu goblok. Ngerot ya iki kowe mau dene iku iso. Wong li awan mangkane rambute apa ojangan wedhus ae. Wong iku aja nyacat wong. Wis ora ketok wong wedok ngene iki sapa sing sopan, sing santun. Iso ta? Nduk. Oh nyopo arek kok koyo ngono sing sopan. Lho. Wong arek kok iso gejemuk. Wong arek iki yo ki sapa sing sopan. Omahmu ndi? Mbak? Hari iki. Bisu hari iki. Kong! Hari iki yo, hari iki. Kok malah tak kandhani? Hari iki sing sopan. Oh lho, ndok. Ya, pariku. Masalah keterai. Kumat hari iki kowe. Yo tatun. Yo tatun. Oh dene kuku. Wong duwe wong nyekel mike gak gelem. Apa Samsu? Samsu yo lanang. Gak lapo-lapo. Kok iso pedos itu aku digawe rebutan iku sacacan. Hah? Gak melu-melu kedeprene. Kedeprene. Apa? Hah? Gak. Diwana wong akeh cak kuwi isin cak. Sakana wong selekor ae. Yo cak. Hah? Wes. Wis nemu iku mang yo. Ah, nemu apa iku? Hah? Apane? Wong aku krasa titik. Aku krasa titik. Ya krasa. Oh. Padha ae karo-karone. Ah! Cak, ngono, Cak. Aja ngono. Apa? Gak isin tak disawang wong-wong akeh iku. Yo lho tatun. Tatun. Dadakno. Tatun. Apa-apa gue. Apa? Ya atiku lho Cak loro, Cak. Atiku. Wah. Rene. Sampai niku lho, Cak. Akeh wong akeh, Cak. Aku sampean kene ngono lho, yo Ya ngono. isi, Cak. Heeh. Aku Apa sampean lapo kate ndolek apa aku krungu-krungu kok sampean kate ndolek gendaan. Iya. Ya aku gelem wong aku gak ndek bojo. Iya ta. Sama seneng ta? Iya ta? Lapo. Aku seneng kate lapo. Lah yo. Sampeyan duwe akeh yo. Wis tak Kak. Jek, jek mlaku ngetan, Jek. Ku mlaku sik. Mlaku ngetan bareng jeng ngulon ngono. Ngono ah. Jek, ya teketan kono lho. Hai. Yo. Halo. Kayak kemanten iki lho, Rek. Kayak
manten mlaku Oh, bareng. aku manten. Ana teko etan mlaku kulon. Ceban, cek. Ada. Sing wedore kaya Apa? Barasilan Apa? kok. Sing wedok apa? Silane kaya bedes. Oh, ketara gak karpi. Acene gono sing ngenengi. Karo aku wis sekincel konyong-konyong lah pokon. Lah ya kok sampean melok-melok. Gak ngonone. Karone apa? Sampean lho ya seneng karo aku ya seneng karo pean. Kira-kira pen gak ndek bojo ta? Oh, kan duwe bojoku mati. Lho mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya alhamdulillah nek bojo pen mati. Ya aku ya seneng, Jon. Tak kandhani bune iwat temenan kemene kon. Pakau. Ayo Wedok kate ngono niku. ayo mlaku-mlaku muter-muter ngene. Wadah. Kepingin. Wadah. Iya, tak dewe doa. Gak kepengin. Sedek sampean akeh tapi. Oh, lek dekku lu temen. Wis sing tak titipno cak selamat 10. Sing tak titipno cak tu indimo. Lah, engko nek mari pacaran iku biasa iku dikek ya apa, Cak? Duwe tak delok iku 15 gak dadi apa-apa dadi tikus. Dadi tikus. Kok iso dadi tikus? Lho, ditandani kok. Wis ngene rek. Apa? Aku gak suwe-suwe teko kene. Heeh. Aku kuwatir ditutuk karo Kakahip. Soale manglo ono jaran 6. Aku masih kon jogoku mang. Iso gak iso wis sembuh. Aku geleke jaran mang. Terus ngali. Iya, keporo. Tak boleh. Aku gak ngerti. Gak iri. Ketara ini. Lah apa iri? Oh barang ngono. Wong aku wis kadung mesra. Mulia Mas aku kendaan apa? Kaya apa? Wong karen bulet ae kok. Ngali ya kok. Boleh. Mana nek Kalau kono? pacaran ada dirusuh ya? Lah iya. Lah ya ono pacar dirusuh. Diantrek ngono ya. Bisa aja ngomongno iku wae. Ngomong lagi ya ngomong. Sama temen tak cinta sama aku ta. Wis gak cinta manis. Heeh. Kan belek lho sakali lamu. Alah. Masih wong cinta ya cinta tapi di rumah lo jelati. Oh jenenge wong seneng iku ya apa masa pacaran iku ya susah. seneng ya. Ya ngene lho mlaku-mlaku. Ya ngene lho. Masa kene gak gelem. Apa? Apa? Itu mana sih? Nek kene ana pesan pean. Lho. Kepantesan ngono ku, kurang ajar wong lanang. Bojo, budek. Bojomu ta iki? Rene. Mereka bojomu. Nene. Ngapa jar ganti bojo? Wong itu sampean malah jare kondo nyelek penggawean. Lah aku saiki kok kene sirsiran. Sami sujo, ketok salah mesti silan. Nah. Gak gendakmu ah. Heh. Gak nopo wong pacar kok kendang. Wong dai pacar. Wong kok iso kurang ajar temen. Aku kurang apa, heh? Kurang apa aku? Sing gendaan iku sapa sing pacaran sapa? Ya awakmu. Nang lapo sih kon iku Kok kok karuan ngono kok iso? Kok iso ngomong? Ya ro wong aku dhewe foto. Kon wis tak sawakit, Mang. Lah wis seru ngono lha apa ngomong? Ya wason kon lho. Kok dhisik Dik. Tak kandhani. Aku tak ganti klambi dinas. Iki soalnya klambi anu Dik ngawur ae. Klambi. Wong. Loh, aku manjel klambi iki selamat. Aku jange foto karo arek iki. Foto, tak tunjuk ngono. Tak foto sik ya. Ayo. Ya, tak foto. Rumah tak lalu ngomong. Wong kok dano, wong wis tuwek gak ngambi tuweke. Heh? Wong kok jangene kurang ajar. Sik kurang ae awakmu, heh? Sing kurang iki klopo nek iki Nang ndelek gendaan. sing gendane iki sapa? Ya awakmu. Iki lho bojoku sing kedua. Ayo. Heh? Apa ya? Bojo kedua. Iya. Ngono ku jarene gak gendaan. Gak gendaan. Aku iki gak gendane kok. Kok dhewe kok ngono rupamu ayu. Rupamu ayu kok. Oh, lah wong capakku ngomong ija jare gak ndek bojo, bojone jare kan bojone. Tutu salahku. Saiki aku bojone jare tenan bojo padha apa aku. Wong awakmu ayu, lah apa? Nek gak roh bojone kok gak payu kon. Karena apa-apa
Ayo rini ya. Lek wani. Kok iki yang ngene apa? Hah? Apa? Bojoku ya. Ya babak. Bojomu gelon. Katon apa? Gelon ta? Ayo. Foto tak kak ya? Eh? Aku gak duwe wedokan. Ayo kadek. Ini, aja nangis. Aja nangis. Ketilana sampe bojone. Lah apa nangis? Nangis apa? Wong enak kok nangis. Enak apane? Wah, iso lupa aku nangis. Wong kandhane nyambut gawe. Saiki sisiran. Kepantesan ngono iku. Heh? Kapok kagak? Pantas ya. Wong lanang karo wong wedok ngono pantas. Sing gak pantas iku. Ono pantese. Nek wong wedok ya gak pantas. Bareng karo yo keroken. Kurang ajar iku. Kala bojone uang kon. Kok dano? Iki jenenge ayo. Ayo. Makane aja trokokan. Aja mas. Jaluk tak banteng kok kene ya. Wong ono aku dadakno enak-enakan gandengan. Gawe lara ati iku sampean. Ah, sih wong loro pisan. Wong kok iso. Durung pinjo loro iku. Yo, jangan baleni. Ya, ya ping 3. Kurang ajar. Encane sampean iku gak bisa. Loh, ayo. Ayo. Eh? Apa jawa diwedi? Iki lho sampeyan udah wedi-wedi. Ayo. Wong kurang ajar. Wong ono wong wedok danake jek ngono ae gak kerjane kapok dadakno. Wong kok yo ngene iku lek karo. Enak. Lek kapan digebuki wong wedok enak, heh? Iya apa deh? Apa? Heh? Kurang ajar. Iya ta? Kene Cak. Yo ngene iki lek karo. Iki dasterku yo. Oh, rek labine. Mas aku sampe tukune daster iku mau ta, Mas? Heeh. Enak kok benan iki. Salin. Dastermu ta, ih, wah, pewirat penisete daster. Lho lak ngono pantas. Nah, lah iya. Wong ngono ku jare gak ngaku. Kabeh lho. Ambil bojoku kok cilik. Bojoku lho gak tau selingkuh, saiki selingkuh. Iki sampean Nur sampean. Oleh nukokno kegeden. Yo. Ayo Rene. Iki kontak nukokno awakmu, heh? Heh? Kok gak iso tuku ya lek njaluk bojone kok. Ayo. Kurang ajar kon. Ayo. Mang mulo kon iki. Bapak wis oleh bojoku giroyok. Lah iya. Keroken iku gak iso ndelek bojo. Nek gak keroy bojone wong. Iki cek
kene ae gak no. Wis. Yuk Jum. Tak kandhani ta. Alah. Wis. Pegaten ae, tak rabi dhewe ya. Ya tak pegate babah. Heeh. Nglarakno ati ngono kok. Wis tak pek. Ya aja pegat rek. Aku kayak ono. Iki apa iki? Alah. Wis, yuk Jum. Alah, Cak Paku. Ngene ya. Iya, Cak. Rumah tangga iki situk ae. Lho, krungu ta. Oleh wayuh. Tapi wayuh nyambut Lek iso. gawe. Ya. Kon kok mepet kan gak sing lanang kan tambah tak patekni kan. Ndo. Iki deyong ngene ancane. Iki deyong kemeyek. Wis Jum, sepurane lek salah Cak Paku. Iya. Ya. Sampeyan iki buduk. Iya sepurane Dek, aku mau kecuk kepedhet. Ya ngono njaluk sepuro karo wedok. Wis sing rukun balik maneh. Yo, wong bojo yo sayang ngono kuwi, Cuk. Kowe boto gelek maneh. Iya, Rika yang ngono. Golek tapi golek sing bujang ae. Ya. Sing ndek bojo. Aja sing duwe bojo. Aja sing duwe bojo. Ngeroyok bojoku kok. Ya Jum, Wis. acarane akeh. Iya, Cak. Flora fauna kewan-kewane dadi kabeh. Halo. Atiku lan. Lah ngomong-ngomong gak dirungokno kono ketek temenan. Ya. Wis, bahasamu di sini bandak kan. Cak Samsu, Iya, Cak. ning Jum lan Cak Paku, ya. Ning Ida guyonane titik ae. Iya. Sing elek gak usah ditiru dulur, Tiru, sing apik ae. Oleh wayuh tapi wayuh nyambut gawe. Nyambut gawe Ya, ngono lho. nyambut gaene sing wayuh. Lek awan becak bengi melok tanggapan. Wis kapok. Terus aja lali dulur-dulur kanggo bakul-bakul sing gak duwe jadwal. Oh iya, Cak. Lek bengi iki pentas ana nggone Nggone Banjar Melati. Banjar Melati. Lah kanggo awane meneh ngarak tanggal 18 iku ngarak nok nggone Jombang Delik Balong Panggan. Lah bengine ya kaya iki. Alhamdulillah pengrawite teko Jombang. Ya. Iku tanggal 18. Nanti, Cak. Ngayahi tugas tidak ambek kene nok nggone Tamping. Oh, tamping bodho. Bengine ngarak terus langsung disambung kaya iki. Oh, iya. Semalam suntuk. Terus tanggal 22 nok nggone Balai Dusun Pucung. Ya, acarane bengi. Terus tanggal 24 Nok nggone iku maneh. nok nggone Pucung maneh. Tuh. Kajate mantu acarane bengi Bengi maneh. ambi campur sari musik. Oh iya. Campur sari musik. Oh, iya, Cak. Uga penyanyi dangdute. Sing wulan 10 ana nggone Lundo. Tanggal 1 nok nggone Prambon. 24. Awane ngarak sak reoke. Ya aja lali tanggal selawe niku manggrek. Oh, Kok iso bener iki ya ngono. Tanggal selawe nang ngene Ndoho. Tanggal selawe nok nggone Ndoho. Iku nganggo reok loro iku. Tanggal 26 ana nggone Pacuh Balong Panggan. Pita kok sawangane pamer terop. Alhamdulillah Sekar Manis masih eksis ngikuti perkembangan zaman sing ana. Sampai wulan 10 tanggal 1 ambek tanggal 2 iku pentas ana nggone Prambon. Terus blender nang nggonen Pacuh maneh. Ning Jum, ayo ndelok flora fauna, kewan-kewane wis siap kabeh. Oh, disiapno kabeh. Heeh, kanggo para pendengar yang ada di rumah Frarera FM, dalu niki kanca-kanca Sekar Manis pentas ana nggone Banjar Melati. Ayo njaluk donga karo keluarga besar Bapak Slamet. Iya. Sak marine gawe muga-muga akeh rezekine diparingi sehat walafiat. Amin. Uga sinontok. Iya, ya Muga-muga ya akeh rezekine uga selamat. Amin. Amin. Cak Samsu, Apa men? ayo bareng-bareng nang nggone Jelati ndelok Iya. flora fauna. Minta doa restu kanggo para penonton. Semoga Sekar Manis Manis tetap Jaya.